Oke lor, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Werdoyo Demak. Ya, untuk hari ini saya bersama anak-anak desa Werdoyo. Saya seneng barungan ini. Wah, saya perkenalan dulu ya. Iki saya nggo buta ireng sapa? Mas Yusuf. Apa ini? Hah? Mas Yusuf. Mas Yusuf. Wah, iki nggo buta ireng iki Mas Yusuf. Terus sing buta kuning Mas juga. Mas juga jajal. Untune Mas diubahno Mas. Oh, yo sawi. Iki sing nggo barungan kula iki. Mas apa iki? Mas Hafiz. Mas Hafiz. Jajal ketak-ketak Mas. Wah, bantere. Wah, iki medeni iki Mas apa iki? Mas Ivan. Mas Sivan. Mas Sivan. Wah, nama medeni wong iki. Wah, lho mencolot e barungane mencolot piye iki? Wah. Burung mangan mesti ngelah iki. Kuwi medeni to Mas iki, Mas? Jogete piye buta iki? Jogete buta piye, Cak? Eh, Cak, jogete buta piye? Wah, wah, yo sangar. Sikile berang iki, wah, ora nggo sandal iki, wah. Wah, medeni wong iki. Wah. Untune. Oh. Iki. Oh yo, mau medeni. Untune lincip-lincip iki nek mangan piye iki? Ono mangan daging piye iki? Nyelilit kabeh nang kene iki. Antel. Iki yo untune loro iki, papat untune. Siunge iki, siunge papat si loro. Wah, iki yo ngamuk barungane iki kok. Yo. Siji karo joget-joget iki piye? Wah. Iki piye iki? Iki terus meh apa iki? Mbak Pit. Wah, ngamuk-ngamuk sik sik. Iki kesurupan iki mesti ya. Iki kesurupan apa iki ya? Barungane ucul. Medeni wong iki. Ucolan. Wah, dicaplok. Wah. Iki apa iki? Rambutnya dewu medeni wong iki. Ora iso guyu iki, ora iso guyu. Ngene terus ora iso guyu. Iki anak lampir iki. Heeh, anak lampir. Oh. Iki piye? Ben tempat pit yo, jalan tempat pit. Ayo, ayo. Enteng bolang. Weh, saya pe bonceng. Apa dah, apa tuh? Ya, iki apa atraksi numpak pit iki butone iki. Yo jal piye iso? Woi, iya. Wah. Hoi. Ora sama deni wong lho nak dewe dingo. Woi, wah iki. Ngamuk barungane. Lurus. Hei, wah, butone numpak pit. Wah, yuk balik. Wah, ngamuk barungan ini. Di, dah. Lu, ini sok koprol ini. Sangar ya. Wah. Wah. Nggak tiba-tiba lho. Mangap-mangap ya. Kimu koprol iki iso iki. Ya iki anak lampir. Iya. Aku nak iso koprol. Gue iki iso wae. Iso. Nah, gue iki gak iso. Ra iki ana abot. Abotan. Abotan yo. Wah, dene tak nom. Aja gedak-gedake baru ngene. Tetap bluku. Eh, numpak pit iki baru ngene mega. Yo, mega rene. Gak kuat, munggah apa kuat wih? Mundur. Enggak. Surung. Wih. Walah. Oh. Apa iso? Ini lho wih ini. Ini setan putah ini. Wah, wow, iki mau butone sing reng. Iki buta kuning rambute. Rambute ini tutupi matane.
Jadi ya, oke. Sebentar.